Para rawuh geger Ponorogo, gunung padha mledos, kali padha munclak, gara-gara gegere Prabu Singobarong muncul dalu menika ninggriane Bapak Nafirin Lois, Ibu Fitria Lois. Yo bocah-bocah padha minggir kabeh. Awas li.
sing kemantene ditumpakno Macan Kembong Surya Aji sesarengan Anoman lan sing ketek ira disukani gandeng damel menghibur masyarakat Karang Sukup. Sumangga. Bojo sing anom jalur disayang sing tua derwegah ditinggal sirahmu rapi turun andung tresno mas uga andung waktu Kembang Surya Aji. Rasa dhewe dalem dina mulai rondo dalem dina piline kene aduh enak mas sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo wong
Bocah-bocah padha minggir, Prabu Singobarong geger golek mangsa. Yo! Au! Au, awas. Ayo. Monggo, Bapak Lois. Ayo. Ayo golek ono ya. Ayo ayo. Ayo Cak Ambon, persiapan Cak Ambon. Oh ya. Ayo le. Prabu Singobarong. Awas. Oh ya. Pikir. Ayo, awas, awas, awas ya. Aduh. Oh iya. Oh, dua. Dikasih jalan.